minangka panganmu, Ger. Yen menungso kang alung anting pangan kula. Ya iku bocah antang-anting iku panganmu. Siji. Titenana maneh, Ger. Yen ana menungso sing ana sakembaran lanang utawa wadon iku ya minangka panganmu, Ger. Iku jenenge kembar mayang. Titenana. Enten lare kekalih niku kembar. Kembar mayang. Amine kembar. Kembar mayang. Iku nggih pangan. Iku panganmu, Ger. Nggih. Tak tambahi maneh angger putraku Bathara Kala. Yen ana bocah lanang tengah wadon mburi lanang iku ngono minangka sendang kapit pancuran ya iku minangka panganmu, Ger. Sendang kapit pancuran niku nggih pangan. Nggih. Iku ya minangka panganmu putraku Bathara Kala. Nggih Kanjeng. Sebalike yen ana wong wadon tengah lanang mburi wadon iku jenenge pancuran kapit sendang iku ya minangka panganmu, Ger. Nggih. Yen ana wong nandur janganan wano ana pekarangan omah yen ora dianjang-anjangi iku ya minangka panganmu, Ger. Titenana ya, Ger. Nanging kowe iso mangan iku kabeh ning kowe. Mula iki dina panganane ya, Ger ya. Kula sampanane. Minangka panganmu, Ger ya. Kanjeng Ibu sempan Iya putraku angger Bathara Kala. kula matur nuwun sanget dening apa panjenengan menika kagungan welas kalian kami inggih Bathara Kala Iya angger Kanjeng Ibu yang maringi pusaka Bedama nek tanpa beto pusaka Bedama kula boten saged kowe ora bakal iso mangan. nggih matur. Oh, Mula Ger, iki openono. Mula iki minangka panganmu openono Ger pusaka Bedama iki. kula ugemi omongan sampeyan. Pun kula nyuwun pamit. Kula badhe panggon. Yo, pangestuku. Senajan ala kaya ngapa Bathara Kala iku minangka putraku kang ora ana tunggale. Ya muga-muga Bathara Kala manut marang aturan Kanjeng Ibu. Bathara Kala Mlaku sing banter kan awak bener kaya wong kelemar-klemer. Ono mau lho iso dinteni kelemar-klemer
ngene lho. Ya apa? Ya apa? Awak dhewe iki kan tujuane padha-padha golek jodoh. Iya. Yo kan abot-abote pingin bebojoan. Bener. Ngene. Awakmu modalmu apa? Kate golek apa? Kate ngelamar yo. Modalku ya mek tuwiti paling ya mek 300.000 Ada awakmu Riz. Loh, bener aku kan duwe modal, tapi aku tresno. Setia aku, Bro. Lo. Mek setia tok. Kate ini Hah. Setia tok karena modale. Ayo. Percuma tak berguna. Apa ngerti? apa maksudnya? Percuma gak berguna kanggo anak wedok. Oh, Terus ya apa Kon iki? modalmu apa? Modalmu apa? Balik nang awakmu. lek aku ngono ya padha ae gak ono ya. Mari Lah aku dhewe wong telu budal. Lambemu Aku lho ya apa sih? mbok masih ngene rek. Sumbungan ta. Lah iya. Ngawak dhewe iki kanca cek. Lah iya. Ya wong telu. Ya mek wong telu tok iki lho ya. Lah, Wong telu. iya. Hei. Ya Allah. Salah rek. Wah. Masalah kancane jek mangan ditinggal. Padha arek loro ki yo. Lah iya. Arek ngono kok. Ngelamar kancane aja ditinggal rek. Terus iki apa iki rek? Heh. Kasih do ta? Enak iki lho ki ya sido. Sido kan, Gak sido. Ngene ae, ae dhewe iki lak hitungane padha awek bersaing. Iya. Bersaing secara sehat. Oh ya. Lah yo, kok sapa-sapae sing diterima sing gak diterima yo gak usah loro ati. Oh ya. Ya. Sepakat arek? Ya jelas. Ngono. Ya Wan. Sebalik nek tine seneng aku ya, Pak. Ya wis rezekimu, aku yo Berarti kon-kon kabeh gak ngersula. iya. Lah saumpama nek aku sing disenengi, awakmu gak oleh ngersolo, gak oleh muring-muring. Tetep koncoan terus lho ya. Yo iya ta. Ya terus Lah. Nek aku gak diterima ya apa rek? ya mbok. Aku iki mesti gak diterima wae sumpah yo. Sebabe Sebab ya kondisiku ya kaya ngene. Aku yo sadar nek aku kere. Iya. Wajahku yo gak jangkep. iya. Lu sik tahu wajahmu gak jangkep yo gondol apa terusan? Kok iso wajah gak jangkep? Lah mau andol iku piye? Kok gondol kocek Ayo rek. Ayo. Ayo sepakat ya iku mau ya. Ya wis sepakat. Ayo dil yo. Dil, ayo. Dil. Ayo budal jok. Budal. Kang Bayan. Dika termasuk ngugemi kandha kula. Lah nggih wis titiwansine nglumpuk nang pendopo mbahas ananing desa. Lho, nggih pun keciyen nek Bayan Kuntet niki selalu patuh perintahe kalih atasan. Bu, Pak Bayan, rundingan ya rundingan tapi lungguh. Lah kula badhe longgo kebacut tangga-tangga rek wong nyilih meja gak gelem balik ngono iki lho. Lah iki nggo polo iku. Kenapa sih Pak? Rundingan apa sampean iku lho Pak? bahas desa Bu. Mulane kanggo nyamian yo sampean sediakno braket ngombe-ngombe teh paribasane. Ya. Ya ora trimo tampilan tok Pak, ya tak riwangi poso Senin Kamis iku. Soale ngene aku ngeleng-eleng sampean, eling-eling sampean yo cara ngilurak kene. Ping pendone awak dhewe duwe anak maja putri. Dan mangkane iku muga-muga meneh awake anak
omahe awake dhewe kok ana jujur arek sing temen. Nah. Soale jaman saiki jaman arek lanang-lanang saiki ala-ala ngrasakno iku. Nggih. Cengkel aku. Mboten asal ngoten. Menungso urip ngene alam donya, napa malih lare nom-noman. Mboten kenging dicampur aduk utawi dikepyok uyah padha asine mboten saged. Enten sing uraan ngarep ngombe tapi begitu seneng arep wedok total lerem ngurus wonten. Mun kene diarani Ya jaman ngerti sakniki. Pak, temai awake dhewe jeneng duwe anak wedok lho Pak. Kaya kuwatir ta. Nggih, alhamdulillah. Contone dalu menika gadah mantu ganteng. Nggih nyambut gawene petel temenan. Tanggung jawab ngrumangsane nek jange duwe momongan. Niku ngoten. Ya wis ngene Bu. Papayan. Siap-siap. Nggih. Jane Kakang durung kon karo bapak sampean iki. Jane arek kene ana sing arek temen. Anake wong gak duwe tapi nyambut gawene temen kok sing seneng aku. Mumpun kate mboten duwe, arane mboten gablek, sing penting lare niku setia. Nyambut gawene Sregep. sregep. Lah makane Purun celeng-celeng. Nek bendinten purun gelem nyeleng yo dadi jarang kae pangarit. Wis sampean sapno Bu kono. ya ya Pak, ya Pak. Kowe tak gawe kamiran tak tetel-tetetan. Iya. Oh nggih. Nggih karete bagiane wong-wong sampean lumpun. Iki nanti, polo iki nanti. Lah niki lho, polo niki nggih ngeten niki yang namine polo. Pamong sing bon diandalaken ngene Kampung Mojosongo. Ning nyatane nyambut gawene nglandur ngeten lho, Pak. Pak Polo ini ditinggal suwe-suwe kaya pil kita. Pinara kan Polo. Wong kate lungguh ae kaya begidakan. Ayayane mangane mbok pindho. Wong lungguh ya kok begidakan. Benjing malih Kang Polo. Niki ngene ngajenge lurah. Nomane bayi. Lungguh nggih lungguh pasti ngeten naon. Ngeten lho, Dik. Ciri wanci lelene mati kau mati deh. Oh. Kano mejone ati kano ulane deh. Sorban jono. Kano mejone deh. Ati kaso gawe sol mejo aku deh lek kano mejone. Ngede, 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 ngede. Ngede. Dorong deh. Dorong deh. Apa ngene iki? Paling telecek. Dek, lek gawe sing titis dek aja set breset sampean dek. Apa malah kan sisane karo usaha angel mamak itu lho. Kulo ta. Nggih. Lah, lek iki cetoke ora tapi temen. Tenang mawon. Oh. Sembarang kali pun cepak ten omah. Nggih. Mawon. Sampean njaluk apa wae, tenang mawon. Wong, Jaluk apa Pak? sampean njaluk apa mawon? Tenang. Tenang mawon. Jaluk sembarang. Tenang mawon. Nih. Apa? Lho, pokoknya sampean njaluk napa wae, tenang mawon. Maksudnya tenang niku napa? Tenang mawon. Dadi gak usah njaluk ngono Dik, tak baca bangko. Sekolah mboten gadah napa-napa. Itu bacaan arek isu. Jenenge sami. Kemare Dik? Lecek. Pun baca. Yuk ngomong sing tepat. Nggih ngapunten namine lagi yang lamar lah.
kudune kendel wis duwe penggawean nggih. Tapi sepurane. Lho kok sepurane? Nggih mengko dhisik to kula tak kandha. 1 2 3 4 ngarepno aku. Nggih mboten mungkin nek wong wedok siji dirabi wong papat. Aku adek sayembara. Hayang Mbak Bayan? Nggih. Cocok apa lho? Nggih. Sapa ae sing iso nemono ali-ali seca ludira sing nyemplung ana ing jerone sendang ya iku dadi bojoku. Kamelo. Pas segoro kelelep bongko aku. Sendang. Segoro deh sendang deh. Sama yo sendang nek jeru. Kopengmu ya apa sih? Sak segoro iki lho. Melecek. Konsep kami dijangan iku sanggup apa ora? Anakku dhewe sing njaluk-njaluk kok nyuwun kemang. Wis lha. Iya sampeyan iku lho. Budal ya. Nggih, kula sanggup. Mbok. Gak ngono rek, ana wong nglamar ganteng-gantengi kaya ngono kaya manungkuk kabeh. Bating mencot. Lan Nggih. ya Nggih. mbok menawa salah situ ana sing nemu. Ngoten. Ayo dinteni kuwi ning njaba ae aku tak mlebu karo anakku lan bojoku. Ngoten lah. Kula nggih dijawi kali polo. Awakmu. Ngoten lah. Lagi konten deh ora sing jelas. Sing situk rada gak teges. Tapi yo nganut karo wong tuwek. Ki mang nang ndi arek loro kok gak mule-mule. Le. Apa, Mbak? Dungaren sih kan ki mang kok glibet ana pawon. Wong sampean gak masak ngono. Aleku buka-buka gak ono panganan. Mbok, iya nak. Iki ngene lho, Mbok. Aku kate ngomong karo sampean, Mbok. Ngomong terang-terangan gak apa-apa, nak. Ngomong apa sih? Aku njaluk sepuro karo sampean karo Slamet, Mbok. Aku sakmene gedene karo Slamet gak iso ngenakno sampean, Mbok. Gak apa-apa, Le. Ancene durung wayahe. Mbok menawa Gusti Allah iki durung mbukakno rezeki kanggo awakmu. Kanggo aku. Mbok, Ya, nak. sampean mosok gak krungu tembung rawat-rawat, Mbok? Tembung rawat-rawat apa, Le? Nok kelurahan Mojosongo, Mbok. Jare nganakno sayembara, Mbok. Terus Sapa-sapa sing iso nemokno ali-ali apa mat Suca Ludira. Oh iya iku, Mbok. Jane mbok iki ya krungu, nak. Lho, awakmu sakloron ana omahe gak gelem melok-melok metu kono mbok menawa lho. Rezekine wong. Ngene lho, Mbok. Ya. Kalah cacak menang cacak, Mbok. Heeh. Aku njaluk pangestu riko, aku tak melok ngleboni patembayane Pak Lurah Mojosongo, Mbok. Aku yo melok ngancani Caca, Mbok. Kalau Le, tapi ya sing rukun ya nak aja tukaran-tukaran karo dulur. Mbok wong tuwek nak mung trimo ndongakno anak muga-muga anak oleh rezeki. Mbok, Iya, Le. riko pangeran tatep donya, Mbok. Ana sing tak sambati donya ya sampean. Aku tak budal pangestu riko sing tak jaluk, Mbok ya. Tak pangestoni slamet. Muga-muga hasil. Ya, Mbok. Aku yo pamit yo.
nang gone Caca sendang iki pamit nang mbok pamit iki temenan kon iki ki arek oke gak kena dielingno karepku kok ana aja melok. Ya aku pengen melok sih Cak, tapi sampean malu butel kok gak nggawa jajan sih Cak. Aku lesu Cak. Aku wis watekmu nek kon tak jak nanti mesti sambat lesu. Lah golek ali-ali sampai tutuk sendang kene lho Cak. Ngene lho. Ayo bareng-bareng golek ali-ali sing diomono karo Pak Lurah Mojosongo ya. Mbok menawa kon karo aku iso nemono ali-ali sing dikarepno karo Pak Lurah. Ya. Nek ngono ayo golek Cak. Ayo. Dikarepno Cak karo Pak Lurah Cak. Mat. Sik. Waduh. Kok saya ndi iki, Mang? Pinggir kono Cak. Aku mang sing nemokno Cak. Waduh, Mat. Awakmu temenan Mat yo bejo sewu kemayangan temen Mat. Cak, sopir Cak. Awakmu wis suwe tak kene, Mang. Wis suwe. Wis suwe. Wis suwe temen ah. Iya sih. Kira-kira kok kene mang gak nemu apa-apa ta? Nemu kecing. Kejing. Iya. Saliyane kejing ngono ana. Kecing apa ya? Aman nemu ali-ali nduk pinggir kono. Ali-ali. Heeh. Iki. Ali-ali iki saiki tak tebus njaluk pirang juta tak tebus. Cak, pirang juta. Misalnya aku njaluk 5 juta. Ojo maneh 5 juta, 10 juta tak tebus. Kekno Cak, kekno. Ngawur kon iku. Ya aja kesuta. 5 juta lah. Umpamane tak tebus 10 juta, engko awakmu iso sugih. Nek ndelok pakaianmu iki wong melarat-melarat lho ya. Sugih Cak, sugih. Aja kesusu, Mat. Sik ta. Sampean iki lho. Kok moro-moro sampean madosi ali-ali niku enten perlune ta? Ana perlune banget. Nah niki wau adik kula slamet iki wau. Pancen nemu ali-ali. Aja kesusu kan niku. Lumayan kira tuku beras. Ah bener adikmu iki. Sampean kok iso operasi tanam rambut. Lah ya ngono bener omong slamet. Lah itu aku wis tuwek umpama kon menek tuwek tambah kebacut. Lah ya diperbaiki Cak. Operasi tanam rambut aku di Mesir. Ditenono. Kon menek wis tuwek sak padha aku lah tambah kaya Ayah Rumi. Mas, ngene lho Mas. Aku iki jane ngomong karo sampean niku kate tak omongno sing temenan tapi umpama gak tak omongno anjene wis kenyataane adikku ya. Iya. Iki ta Mas. Lah ya iki keren. Oh itu bener. Ya iki bener. Bener ya? Iya. Wis Met. Bejuun cacakmu 10 juta. 10 juta Cak. Koyo gak gelem sampean. Ngono wis. Apa Cak? Tujuh. Apa? Lah kon nerimo duit sakmono kok kek nembok paling dadi yo mek kok tau nang kek. Lha terus iki mbok. 10 juta gak gelem cacakku. 10 juta gak gelem. Gak gelem iku lho. Nek tak tebus gak oleh. Tetep tak royok. Ojo lemet. Gak oleh. Ayo. Keren. Ayo. Wis tak toyo Cak. Jos wae Lah niku kan biasa gelut ta. Iya arek gontok aku. Kok iso iku mak sing kok waten capile kok buka mak sapa? Tibake iki Cak buta koyo sampean. Iwan iku mau. Iki lho Mbok aku nemu ali-ali Mbok. Mbok. Apa nak? Iki mau tas geger ke para slamet, Mbok. Lah lapo? Kon kate geger-geger mah. Ngene lho Mbok, aku iki mbek Cacak nang sendang kene nemu ali-ali. Ya sing digoleki Pak Lurah iku, Mbok. Cuma ana arek nom-noman iku yo arep golek ali-ali, tambah kate diroyok. Tajar, Mbok.
kaya wani wong. Wani aku. Asale iku jangan dituku 5 juta sampai 10 juta gak oleh aku, Mbok. Eling-eling aku ngugemi omong sampean nek aku iso nyambut gawe menakno sampean ngleboni Patemboyo iku, Mbok. Nyatane saiki ketemu selamat, Mbok. Lho, Mbok. Iki, Mbok. Selamat sing nemu, Mbok. Aku sing nemu Mang, Mbok. Ngono. Saiki ayo diterno nama Pak Lurah. Ngono, Mbok. Iso. Amat glon. Ayo, Mbak, Mbok. Yo, Ayo. Ayo. Ya. Ayo. Ayo betul, Mbok. Paling tunggu sama saminggu lho, Pak. Menjele anakku bisa ketemu lagi. Wis sama saminggu lho, Pak. Sampean rene iki rundingan ambek tangga apa rundingan ambek Pak Lurah? Lho kene Pak Lurah. Lah nek rundingan ambek Pak Lurah nang mlebu, aja ngomong ambek panjang. Lah niki tangga niku nyaur utang nih lek mboten kula saut mboten kesauran, Dik. Sampean iku tak terus. Monggo. Tegel nyukui Dik, tanggung terus. Mending mana kok karo nyukui Dik. Lagi wong Pak Lurah. Sadayan. Dolan apa, Dik? Karemu tak Pak Dayan. Nggih, mboten ngoten. Niki pendopo lho. Ya wis ngerti sama iki kan tamu Pak Dayan. Mboten trimo wong ngamen ngapunten. Kula mriki ngeteraken anak kula. Oh, Kula nggih penduduk mriki tapi omah kula pinggir alas mriko. oh sing pojok niku amat. Nggih, ngapunten sepurane le ya. Temen aku panggil Pak Bayan. Biasa telentung Dik lono. mboten jemek ta kok nglemponi. Rek boten niki garing. Sampeyan matur dhewe kali Bu Lurah utawi Pak Lurah napa keperluane. Nggih ngapunten nggih Pak Lurah. Anak kula kalih niki terose niku tumut-tumut lare-lare sing madosi ali-ali teng Sendang niku lho. Niki kepanggih. Lho, Sing lebuni sing lamar mang gak iso nemu. lagi ceritane dos pundi kok saged lari ngaten-ngaten sing nemokaken. Anak sampean sing ndi? Kula selamat sing oleh niki. Oh, selamat ketemu kok gak ketemu nglirone kok. Gini ada sampean kok lelak-lelok ngeten Dik. Nggih. Yes lungguh oleh. Pancene aku gak selak. Sapa wae sing iso nemokno alali Suca Ludira bakal tak jodoke karo anakku. Mat, Apa, Mbok? sapa sing iso nemokno ali-ali dirabekno anake Pak Lurah nah. Apa ya, Mbok? Ya iki anakku. Aku sing gawe sayembara. Wah, ngeten mawon lho. Berhubung sing nemokaken ali-ali iki kan kula. Nggih hadiahe atau bentuk penghargaane niku kan dijodohno kali yoga panjenengan. Ya. Kula tampa tapi kula sukaaken cacak kula. Nono, rumah samu iki ngono berkat ah. Lho, ngeten lho. Ngeten lho, Pak. Sopo sih Pak Bayan? Lah ngomong Bayane karo tak. ojo lolak, lolak kok lolak dene sih, Pak. Ini wis sunat tak durung sih. Derek sing arek Nah, niku. nah, Durung sunat. Sik lho. Ada apa dhewe pucuk tadi. Ngeten lho. Sampean. Niki kan cacak kula, dulur tuwek kula. Dereng nikah, dereng rabi.
Mangane kula sukaaken cacak kula mawon kula dereng siap. Nggih, bahasa logikane mergo iki dulurmu sing tuwa. Disawang wong cek paten nek dulur tuwa dhisik cek gak nglangkai. Nah, iki langkai nek arek ini iya Nuwun sewu niki anak kula. Kon temen tamat kok pacarane cacakmu. Iya mbok tak keno cacak. Aku wis lilo wis ikhlas mbok. Saiki aku tak njaluk disekseni Pak Lurah kabeh. Jenenge sapa? Kula Jono. Niki Jono, niki Slamet. Ya saumpama le kowe dipasrahi jejodohan karo anakku, mestine sing nampa iki adikmu redene adikmu kuwi ora gelem. Duwe dulur tuwa kowe gelem apa ora? Pak Lurah, teng ngajenge Pak Lurah kula badhe bejo kali adik kula. Iya tak seksenane. Mat, Ya apa cak? mestine kon sing nampa hadiah. Tapi kon kondo nang ngarepe Pak Lurah, kon pancen sono pantese aku dulurmu sing tuwek. Iya cak. Tapi sing tak jaluk kon wis ikhlas temenan. Ikhlas cak. Aku wis tak pasrah nang sampean ae. Dikeseni Pak Lurah mbok Pak Bayan Pak Polo ya. Iya cak. Kurang penak ya. Nggih. Aja sampe kekesuran sak dulure dhewe. Ngono. Wali sumpah rene sampama si genduk anakku oleh bodoh al cacakmu. Yo, dikeseni Pak Lurah. Nggih. Nang Ambek mbok mbokmu pisan. Maju ae. Kene nak. Sumpah nak tak sakseni. Mbok cacak kalian Pak Lurah. Kula wani sumpah. Wis kula niati lan kula kajati. Nek yugane Pak Lurah niki kula tapi kula kena cacak ateges cacak sing rapi kali Bayu niki. Nek kula nglanggar janji sampeyan dhewe cak sing seri. Sampeyan iso mateni aku cak. Sumpah demi Allah cak. Aku percaya selamat. Tuhu bekti marang sadulurmu. Kok rawane temat mati kok menawa sih anakku dadi bojone dulurmu. Kowe lahir temu sing batin ikhlas. Mbok wis tak tampa ndika dadi besan. Ono mengku rumah tangga duwe rasa tanggung jawab siji kudu iso nyenengno bojo kudu iso ngenakno bojo kudu iso nyuwargakno bojo sak ombo-ombone jangkae wong wedok diombo jangkae wong lanang sing tak jaluk rumah tangga sing becik dadi titiran nini-nini kena kanggo patuladan tangga teparo ya bapak kumek durung pangestu kepara modal nyambut gawe Joko Atir tapi wong urip kudu temen aja sampe wani rabi nyang sarakno barek wong wedok aja ya betul-betul sepenuhnya tanggung jawab ya nyandangi ngoni nuroni ya hakmu sementing iso rumah tangga sing tentrem ayem sugih miskin cinitak Gusti kang murbeng jagat menungso kabeh njaluk enak menungso kabeh njaluk gak kurangan menungso njaluk gak soro tapi critra wong dhewe ibarat warna ana abang ana ijo ana kuning dadi wong sing putih ya tak sakit Menawi ngaten
Siap-siap kok, ora ketang sawetara iku dibancai buku bapak buku paribasane ya. Ya kenapa sosialan padha gedene, ora kedisian. Rasane atiku gak tega. Ninggalno anakku sakloron. Walah, Nek. Sing manut karo cacamu yo, Nek. Aja nganti kowe gawe gelane cacamu, Nek. Sing anut, sing rukun sadulur. Bocane ora tega, Nek. Kaya aku balerane ning ora tega. Ora patut aku duweni omah senajan lolo. Senajan orang desa. Ning kabeh tak duweni. Senajan ora kekurangan mangan kebasan. Ning kanggo anakku ora apa-apa. Muga-muga kowe rukun ya, Nak. Dungane mbok karo kowe. Mas Jan, sampean iku lek ngejak sambang mbok mboyo cukup gopo. Dek, gawe sampean iki sik wingi. Aku gelem-gelem ae umpama sampean ngejak aku, ya sambang nanggone wong tuaku. Tapi sing tak jaluk, kok meneh nek mari pendak sepasar, ngono lho. Saiki iki gak usum, Mas. Saiki ngene lho. Karepku gak perkara iku. Mampir ning pasar dhisik tuku buah ta opo. Iki ning Moro Tuwa lho sampean iku yo opo sih? Tapi iki nggo tengah alas, Mat. Ya apa, Cak? Nek aku mlaku mbek Mbak Yumu, ngono iki pantes iki Mbak Yumu saiki to? Iya, Mbak. Engko kan nang duwe ati ngene-ngene, Mat. Lah apa? Aku lak wis sumpah nang ngarepe Pak Lurah ya nang ngarepe mbok bareng ono sampean ngono lho, Cak. Aja ngono mbek adike curiga gak oleh curiga mbek dulure dhewe, Mas. Gak curiga ngono. Kebab aku wediku nek blendani janjine dhewe. Sampeyan kudu ngerti, lek wong wis wani sumpah nganggo asmane Gusti Allah, iku sampeyan kudu percaya. Ya aku percaya, Mat. Tapi Dik ya. Lah iki lho sik waduh sakjane. Aku yo pegel ya, Mas. Mat. Ya apa, Cak? Ngesakno Mbak Yumu ya. Dik, ngene ae. Sementara iki ayo istirahat kene ya. Mas mari udan delok enteles kabeh kok mbok kon bubuk nandi. Masalah wis engko nek wis apa iki lak beng ya. Engko nek wis awan engko ayo budal ngono lho, Dik. Terus anggon-nggon ngene. Ngene lho, Cak. Mari udan lho, Dik ngene iki. Lah iya. Mbak yo masuk angin. Iki kan nggone darurat.
Caca ambek sampean istirahat to. Aku sing nunggu, mbok menawa ana macan ta apa iku lho. Biasane sing rawan iki ula. Ula iku aku sing wedi. Dik wis aja kuwatir. Iki mau sakjane aku wis rencana sangu lah. Iki ayo ge lemek. Sementara iki ayo istirahat nok kene ya. Gak apa-apa ta. Gak apa-apa. Ya wis aku sing nunggu ae, Cak. Mun tak mati ya Mat. Amin istirahat to. Kene Dik. Rada rono lho, Mat. Awakmu ya tunggu pisan gak apa-apa. Yo Ayo jeber, Cak. iya gak apa-apa Mat. Kok nek lahir batin Mbak Yu gak apa-apa. Jadi Caca ambek mbak kepegelan wis aku tak nunggu kene to. Odeng. Yen tak lo koyo kemanten anyar. Kemanten anyar iki nek durung pasar iki gak oleh metu saka bale omah. Tak wis metu bale omahan iki kanggo tadah para mungsoni. Kowe kabeh mapan lan beneran. Bathara Kala bakal wareg ing dina iki. Kowe tak gagal. Mat aku ngomong apa? Lah apa aku sampe nantem, Cak? Kono jate mencel-mencel ngomong. Kon ngarepe Pak Lurah ngomong nek kon ikhlas ngeculno dulurmu tuwek nek hari dadi bojoku. Cak, aku cuma tambah nulungi Mbak Yu, Cak. Nulungi tak ngeloni. Ketok mripatku dhewe Mat. Cak, Kok kon wani ngerangkul Mbak Yumu? Cak. Sumpah aku gak koyo ngono, Cak. Aku malah nulungi, Cak. Iku mangono ula, Cak. Gak iso. Roh mripatku dhewe nek kon wani nyayah-nyoyah karo Mbak Yumu dhewe. Cuk. Cak. Kok nek niat ikhlas ngomong ae kan. Aja ngono carane, Mat. Kon ngarepe mbok. Kowe Dik, aja mel-mel sih. Arep mbok kon ngomong nek lega lila. Mbak Yumu iki tambah bojo. Kon jebule koyo ngene. Aku ngomong nek jange sambang nang mbok. Iki bengi karepku ki cek. Awan sik istirahat tok papan kene. Aku turu anger-anger dedak. Kon wani gagahi Mbak Yumu. Wes. Sumpah, Cak. Iku aku nulungi, Cak. Wes ana arek iki masuk wes. Ya sik Dik.
Ayo. Aku tak istirahat tambah yumu maneh nganti kon sampe baleni perbuatan di tenor. Ini lho. Iya. Bapak nunggu. Kenapa nanti naik mulu? Gak usah terang-terang sampai dulure iku mesakno. Urung siji geger. Glathik lanang. Apa glade wedok? Deloken adik ning anten anyar ki lho. Pancen bener sing tak deleng. Bocah lanang sing jenenge Slamet duwe panca indra. Barang gak ketok dadi weruh. Ruh mlakune jimpri prayangan ilu-ilu Banaspati. Glathik wedok Ya glathik lanang. Seksenaya ya. Aku tak ngomong. Siji. Yen ana wong duwe anak siji, ora duwe dulur nek darani ontang-anting. Iku dadi tadak kala mangsane Sanjang Bathara Kala. Pindho tak deleng sadulure iki dadi manten dek durung pendak pasar metu sak jabaning pekarangan iki awe-awe ateges dadi tadak kala mangsane Sanjang Bathara Kala. Glathik wedok Slamet kabeh mau kowe bisa ngrungokake. Omong aku kok rungokake, kowe krungu. Yen nganti rahasia iki kok omongno awan, kowe dadi watu awan. Kok omongno bengi, kowe dadi watu bengi. Yen kowe ngeman marang sadulur, ya toh? Abot sanggane. Yen kowe gak kuat sampe crita nyejarahno riwayate sadulurmu, manten anyar burung pendak pasar 5 dina metu sok njabane pekanan go dadi tagat kalane mangsa Bathara Kala. Mung sakmono. Glathik wedok, ayo ngalih, ayo ngalih. Nasibmu Mbak Yu koyok ngene. Tapi ya wis babah. Anggapane cacak koyok ngono. Tapi aku jelas-jelas kepingin bantu, kepingin nulungi. Ngene. Timbangane cacak mbek Mbak Yu turun nang ngene kene, mending tak kongkon turun balik nang ngene omah. Mbak Yu. Iki ngono nggone alas, Cak. Ojo turun nang ngene kene wis mending balik ae, Cak. Kondisine sampe nambah aku yo mari emosi, mari geger. Aku gak geger. Aku kepengin nyadarno kelakuanmu. Tapi nek kon tetep duwe perbuatan sing kaya ngono, percuma aku sambang nang ngene wong tuaku. Perkara iki aku gak iso mutusno nang papan kene. Dik, Bapakmu ditinggal ning yo. kene lho. Timbangane ngene. Kon ojo melok cacakan. Aku balik nang omah. Wah, Cak. Sampeyan kok mentolo mbek aku sih, Cak. Aku kurang opo nang sampean iki, Cak. Diri Patemboyo iku aku
aku sing menangno tapi hadiah yo tak kena sampean mergo aku ngerti ambek sampean Cak. Nek sampean koyo ngono ya Cak tak turuti. Tapi kapan-kapan sampean yo tanggung jawabku. Sampean tak keting teko mburi Cak. Enten apa, Dik? Nyupen apa, Dik? Guys, kaya-kaya cagak sing tengen pendopo iku miring kita. Oh, cagak gunung. Ngapunten lho, Dik. Kula mboten crita niku nggih mboten patok. Ya. Crita niku wedalipun ki nang nyupen mboten menapa. Kembali membaca. Nek tiyang nyumpeno niki pun enten ibarate nek gak turu gak mungkin ngipi. Lah, ngipi niku kembangi tiyang turu. Nggih pun dipikir nemen-nemen. Mergo ngipi niku enten jame, Pak. Enten petungane deh, Bayan. Titiyoni Gandayani Puspaya Tajem. Titiyoni niki cara agama ngipine wong syariat. Nyambut gawe pegelen turune kesoren. Nggih. Gandayani niku tileme jam 11 utawi setengah kali 11. Niku ngipi niku mambu-mambu. Tasik nek kajeng enten wayo dikeken atos-atos. Tapi nek pun Puspa Tajem. Niki monggo nuwun ten Gusti kang akarya jagat. Nek rumasane kula kali jenengan tiyang Islam nyuwun ten Gusti Allah mugi mawon balak mboten dawah wonten pendopo mriki. Leres ne Pak. Lho, monggo. Demo maneh. Oh, mantep. Aku jenengan. Aduh, aja ngawur nih Bayan sampean. Loh, kok balik mulai iki? Kok balik mulai iki ya? Mas niki nesune sumawon, Pak. Lho, lawakmu kok apa sebabe kok muring-muring gak sida sambang rono kok balik mulai? Pak, sak derenge kula niki nyuwun ngapunten kalian Bapak, awit kula pamit kalih adik menika kadenge sambang ten tiyang sepah kula. Iya. Lah kula ten tengahing margi niku, Pak. Niku pun dalu, Pak. Heeh. Lajeng adik niki kula jak istirahat tilem ten tengah alas. Lah terus ngoten riyen adik kula slamet tak nate janji kali sampean. Wis tau sumpah. Nggih, mboten sampai cawe-cawe mboten demek Mbak Yune. Lah kula ngelilir gagahe Mbak Yune niki kali slamet. Tenan to, Le. Mboten Pak Lurah. Kono jake. Mas, Mas. Jangan lho Mas, ini kalau hukum makanya dipanggil. Kon wis sumpah karo Pak Lurah. Ngomong nek lilo kok tulno Mbak Yumu dadi bojoku. Iya Cak, tapi aku lu gak koyo ngono, gak koyo sampean wano Cak. Kon ngomong nggar kamu. Mas, wes Mas, wes. Mas, kuwi bapak. Mbok nirene. Mbok nirene. Mbok nirene. Ojo matur Pinara, Mbok. Urusan, Mbok. Ninjal mawon kepentingan. Ini kok Sampeyan pinara si mau. Niki anak sampean sakloron, pamit kula sambang tenggene sampean. Nyatane mboten sampe dugi mriko balik wangsul. Boleh-boleh adike diajar. Tak bingung sih kula. Lah nggih. Ati kula nggih mboten enak mawon. Mangkane kula nututi mriki. Oh, takonono anakmu kok geger karo adikmu iki lho. Lapo sile geger-gegeran karo adikmu. Oh, sampe tak kandhani.
Selamat biyen nalika Bu. Bale Pak Lurah iki ngomongnya apa wis sampean? Ngomong nek sumpah jare bojoku iki gak wani demek. Sumpah kang ngarsan sing gak urip kaya ngono. Tapi mbok aku kate sambanan ngene omah sampean. Bojoku tak jai tirahat kok. Digagai selamat mbok pantes ah. Oh gak mbok. Iya tah, Mat. Oh gak mbok aku dulu ki mbok. Ngoten kono. Ngaku Mat. Ono jane gak ngaku karo mbok. Bocah. Aku gak kaya ngono, Cak. Pak, aku mbok pengen ngombe popang. Kang Bayan Nggih. anu Aku ki nyoba lho, Pak. Pengen ngombe popang. banyu sing adem Mas. Beli ngadem ya. Jero kendi, jero kendi. Panas. Kan di dukure meja iku lho, Pak. Seneng aku. Mulane nang ojo geger-geger karo bojomu. Umpamane gak ono mbok minangka gantine wong tuwa ya Caca. Ngatekone, ngatekone. Jare kelak nang jowo. Oh, iki kono dhewe. Pun diatur. Sapane, sapane. Wes. Sapane. Pun sapane pun pikirane. Mbok, sampai ngomong kersane lari kali niku mboten keran mawon. Tenang le. Mbok ambek saluran. Sabar. Kene nang Tengah-tengah kene. Kene. Sih. Saiki ngene kon ditakoni mbak mau gak tak takoni yo gak dirasa tresno tapi si Masmu Sujono iki dirasa cemburu mergo kon ngrangkul-ngrangkul barek Mbak Yumu. Nak lare opo sih? ngomong terang-terangan aku gak tega. Ngomong sing kesal. Met, kon takoni Pak Lurah nek ati kon gak kelometan kaplok iki. Mas sabar ngarepe bapak wis. Sampeyan meneng. Sek cerita ya durungokno. Sampeyan meneng kok, sampeyan meneng. Ya, cerita. Ngeten Pak Lurah. Sakjane niki kula nulungi. Tapi niki kula jelasaken jenengan niki gak ada yuga pinten Pak Lurah. Siji ya anakku tok. Ngeten Pak Lurah. Lek terus tiang-tiang zaman biyen nggih ya. Tiang lek gak ada yuga mek setunggal niku ateges yuga sing ontang-anting. Lek mboten diruwat niku nggih bakal dadi tadakala mangsane Bathara Kala. Kaping pindho Pak Lurah. Tiang niki utek kakang kula kalih Mbayu niki kan tasih dereng pendak sepasar Pak Lurah. Dadak kok medal ndugi griya. Ngoten niku nggih bakal dadi tadakala mangsane Bathara Kala Pak Lurah. Ngerti sih Jono. Sing waskita ki adikmu. Sing salah kowe. Bapak juga salah. Durung 5 dina pendak pasar. Kon pamit wis tak oleh. Lu tengah dalan kejadian kaya ngene. Pak Lurah. Kula iki pamit.
Kon bisa golek tombo, kudu budal supaya adikmu dadi jalur mereka piye cara sana. Budal paling kita jalur.
Mas, monggo. Sampun Pak. Oh, boten cantik itu nggih, dugi bayi kula piyambak. Saras umpami dipun teteji darahipun bayi kula. Iki anakku lho. Anak sampean lho, masa perlu kamu? Kula nak dereng nyuwun ngapunten kalian Bapak. Awit kula sampun sumpah karsane mbok kalian Bapak. Umpami kula boten saged pusat dari ati kula sampun. Dosa napa ingkang kula lampahi Pak? Iki apa maneh? Gandeng kali iki apa iki? Kula boten tega kalian selamat. Niki cerita niki termasuk Pak. Nah, alhamdulillah niki wau senajan nek sajen iki sithik kata sampun diparingi tulisan kali komunikasi. Lah lampahe boten niku boten sanes saged niku jalan sejati kang duweni jiwa kang suci. Lah niki wau lampahe sampun boten kala sampun seneng mergo sampun tarani dene jalan suci kala iki. Sedayane kala sing kali Ibu Pinasih saged ical krono pasane Gusti. Mugi mantune dipun Pak Ibu Pinasih mugi pinaringan rezeki ingkang kathah kawalan barokah. Mugi diparingi sehat walafiat panjang umur. Matur sembah nuwun dhateng Ibu Pinasih sakeluarga. Nggih, mugi sedaya saged icalan sedaya sing kalan Ibu Pinasih sakeluarga. Nuwun panuwun. Apa ya alhamdulillah Matur Gusti. Guru nasi sama kalau sok insan kolo akhir segini nyale mulai hanya 720 tapi aneh itu